Jenengan golek sinten to? Golek sinten to? Mas Abdel. Pripun Pak niki, Pak? Ora gelem mriki, ora gelem joget iki. Mugi Mas Sodik mengke dipun nggih, dipun tenggo Mas Sodik. Pripun? Katresnaning Wiratnaya
ngersakne caping gunung mawi bawa rumiyin Mbak. Heeh, ditelas rumiyin. Injih, tak entekke sik ya Mas ya. Oke sayang, oke sayang. Itu ntar kalau di rumah Oke, manggilnya. oh iya. Maaf. Katresnaning Wiratmaya pinanggite ning Rara Siune senadyan wekasanira rating lena alabun negara. Campur sari apa Dek? Ya, campur sari cas. Nggih. Hae. Oh. Dari putih. Aku sulap Dek, Dek. Pateni Mas, pateni Mas. Kaya nang apotek ya Dek ya. Diskotek Dek. Diskotik. Mandek ing gulu. Jawang panas kembange jiwa ragaku. Yo. Bingung rasane atiku. Asik yo. Godhong telo bisa kena kanggo tumpah. Kangen sing tak rasa ning jero dada. Tangismu, guyumu, lan esemmu. Rina wangi sing gawe kangene atiku. Tak lali-lali malah saya malelo. Tak edani malah katon ing netra. Yo. Lilo jan-jane aku wis lilo nanging batin iki durung bisa nampa saben ningsit wengi wayah mapan turut mangesemu sing gawe kangen atiku. Asik Pak De. Campur sarine apa, Mas? Campur sarine aku lali. Ora ngerti. Lali. Heeh. Jenenge angel lah ya. Nanjane penendang saka kampung Dek Danar. Oh, iki dari kampung iki. Masa? Alikane kowe ninggalke aku. Terus milih. Milih rasane ana batinku. Kepengin mangan rasane kaya ora toyan. Pengen ngombe rasane mandek ing gulu. Oh. Jawang panas kembange jiwa ragaku. Aja gawe bingung rasane atiku. Asik Pak De. Godhong telom bisa kena tanggo
Ini sampun. Amel. Amel gini deh, yuk. Sampai gundul spesial kanggo mitra kerja dari Pak Darmin, Pak Safari ya. Monggo Pak, monggo pergi Pak. Kita nak pergi. Kita Pak Safari ya. Hei. Ada deh. Ya Pak Safari juga tuh Pak Safari. Dek zaman berjuang. Matur sampeyan. Rakyat